Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi sama Niken Ayu Channel ya teman-teman. Semoga teman-teman semua diberi kesehatan, kenikmatan, juga rezeki yang lancar, berkah dan barokah ya teman-teman. Kali ini aku mau ke rumah ibuku teman-teman, mau nganter lauk yang aku bikin tadi ya. Oke, ikuti terus channel aku. Dalam. Iya. Nah, Kon aja deh Mbak, anu lho sampai ku. Kon aja deh Mbak Dari. Sik. Nara, nggih. Celuk Bu sih. Wong ki Ibu. bojone ponakanku misanan. Oh, adik. Terus mama iku padha ae. Ngobrol tuh dulu teman-teman sama Jenengane kono kok ora gawe ibu. keponakan. Pas nandi, Aku pas nang genamu kok mbek. saman ke susu-susu moro ge aku yo bongres burung apa. Suwe nu kok. Ini kira nggih kudung ra nggih sembarang. Ya gak apa-apa. Persiapan sih Pak ya Mbak. Yo padane. Dudune wong ibu guys. Bon. Oh kali wau tadi. Kalau rumah kakakku itu dempet-dempet ya teman-teman. Cuman aku sendiri yang mencari jauh. Apa? Gak apa-apa. Oh, Nah, cuana aneh kan. dewi ngenane pas elek pasan yo gak apa-apa ta. Mak lebih lempit kok. Kok saya kan dong. Apa nih? Mbak Ti kono ah. Enak wis. Nanti kudu ini santuku awak. Apa? Terus nyocok naik Cek kono. bodong ngono lho maksudnya jadi cek mam kas TV. Oh ya ora apa-apa ta, dipekasno pisan. Iku apa anu segi 4. Masih gak masih anu dekeken ngono gak apa-apa. Dadi mek anu nek. Oh, apine ra temen kok. Oh, iya. Mulai gak habis. Kayak budal lah. Aku Pak Dong. Apa sih XL lah? Ada Pak Dong. Tak cilik nih lagi lu lambre ini cilik nih. Iya, lek kan rada cilik, lek papa kan gede awake. Paling pas kayak. Iki rada cilik, lek bengi tak pengin maem. Sik rada anu. Tanggal 8 ya. Nunggu tanggal 5. Wong ibu tanggal 5. Tanggal 5 meneh langsung. Rong dino nonjo. Tanggal 8. Orang anu, nonjok irong dino. Tanggal 8 langsung. Akeh tonjokane berarti. Kok tonjokane tok 2000. Tapi ini SART kan kabeh. Bisa. Sing kenal kabeh ta ya Maksudnya rancang. swab. Ya rancang ya saya ngreng ya. Oh, bulunya ke yang beriok. Nah, iya. Terus undangannya piro? Ini kira ada undangan kan. Yuk tonjokan Ya itu. tunjukan tah. Kalau tunjuk ya ranyang. Berarti gak ada undangan langsung tonjok. Nah. Mungkin kadang aku lek ditonjok sik diundang. Konco tenyang ngono mau diundang undangan ngono. Berarti nek tonjokane ku mang dikei undangan. Kayak jenenge ini lah. Kartu Oh, nama. kartu nama. Aku tuh nih. Ini kok bawa kidul. Enggak aku boleh kidul mantu. Yo ditonjok ngono lho. Heeh. Nek kene useme ngono ya. Nek kono enggak Mbak, nek kono sing ditonjokku. Aku Nek cedhek ku mek kanca mek sing biyodo tok. Mbak mek sing mek pamong-pamong. iku nyelan aku bolong anu nang sukun. Di Erlis pinggir rembong. Ya ditonjok. Gak ngono SMA ya undangane nang ngene HP. Grup. Iya. Kan nek kono enggak usum nonjok. Mesir teko ya karep enggak sir ya apa-apa.
Ya, ngono apa? Ngono apa? Mak tak rendang ayam lah, tak daging apa ayam? Ayam ae ngono. Wis rendang ayam. Lah kamu entek. Tak wisan. Terakhir tak gawe apa jenenge? Tak gorene iku salokne. Soto ya. Tak kira rendang daging wis. Loh, entek. Aku teng gawe meneh, aku duwe sak kilo teng gawe meneh sik kapan-kapan. Kan ambek digawe video. Engko tak tambahane, engko tak anu goreng salone. Goreng gawe 2 kilo ngono lah cukup ah. Ndek kulkas ono sak kilo. Aku tadi. Iya ta. Aku masa iso masak ta. Enggak iso masak. Ya. Ngobrol teman-teman. Ya wis aku mari ketemu mulai soalnya. Kalau udan. Oh, assalamualaikum. Nek ponakan. Nuwun sewu. Nggih, Mana monggo. iki lampune? Oh, udah kono. Nek ndi? Satu kamar. Nah, sengetan. Monggo beneran. Nggih. Ya lawan lho kan ini kan. Aja dibuka wis, Mas. Eh? Aja dibuka. Ini ta ya. Lawan lho iku kayak ngono ane iki Mas. Masih kan? Hah? Aku sing sebagai kameramen kan aku jalan. Sip. Lalu toto endi? Yo ayam kan ada ayam ya. Oh. Mbok kados putune ki ambek. Nggih. Oh, berarti kampung Kula Jatikerto ni. Jatikerto ah. Blok Masjid. ki lene Ramdan. Jongkol anu titipno aku lah. oh, Pulau Ramdhani. Aku sing ngenteni lah. Oh, ora Lah wong dolor kok. ora tau rene kate. Ya enggak apa-apa ta. Senang ngene silaturahmi. Seneng karangane niken melok itu sampean. Karangane niken gitu. Oh, mejeng aja. Ya, Kare kados Ramban. karo enggak lek YouTube. Oh, ngajenge anu niku ngajenge MTS Diponegoro. Lho mboten. Saking kene MI ku lho. Masjid Ageng ler mergi niku kan Dalam lebat. nah wonten dalam lebet to. Kula griya kula pas wingi MI. Oh. Nanti kita lembong. Kidul mergi. Oh. Berarti trabasan badhe ten Kalisari niku nggih. Jatisari niku. Kok Jatisari? Lah lapo kok teko Jatisari, Kali Bar? ngene lho Dek, kulone MI, madrasah Masjid lor lek teko kene kiri jalan. Masjid. Sadurunge Ramdhani. Oh, Oleh kulone kali. Lek kulone kali. Oh, ini berarti. Tambah dulur. Yo ancene dulur ta lek teko. Lah iya, lah ora iki masa ora Saya kula seneng dulur. semerep teng YouTube kan. Saya atur Iki sing asli sawah itu gini kan. Nggih. Nggih, sekalian oh niku mantun pados obat suket ya, Mbak ya. Heeh. Terusan mriko. Terus kok wonten arite Rai, IP, wah. Golek ramban pisan. Arit iku ramban tak babat pisan. Masuk YouTube. Mbak nih kan lho. Yo kok popo ta. Lek ngono anu sekalian. Lek Dek Aris kan gak teko. Ngareni sih tapi kandakno. Engko tak kongkon biodo. Oh iya. Iki sama tak kei kopelane kita, keluarga kita. Terus sama dadakne nang kene apa dadakne ndek omah. Barang. Di- Te dandane nang kene lak malah nganu aku. Nang Winarti kono. Engko mundute. Ya pundute lek sama rene riyo iku ta. Masih gawe iku Pasti yo gawe lho tanggal 5 mosok iki sana lah rene minggu sesian. Engko dijupuk ora apa-apa. Por ini tak bayari dhisik ae. Salih 30 pisan. kan. Ngetok 30. Oh, anu namung ngetok. Nggih. Nyilikno. Mboten baju mun mboten baju. Dadi ta Rok gitu. Pun dress. Soalnya kan iki lah Ndek kene dandak. Dek kene kan Dadi kok oleh. ndek nemenan iki nanti tak Nggih, kados mesti kula motong. mesti motong. Lah nggih. Mesti motong. Mesti motong ngono lho. Kita sama kan? Lur aja diketokno lur.
Pas ya. Pas ngono. Lek pas lek kecilin ya iki. Jadi gomule tak sik, yang cek kudu Enggak cacat. apa-apa. Nek gomule ya sama gomule. Kegeden gae Kalau kulo. ditandake nek kono ya monggo. Lah iya, kegeden gae ini. Iki banyak yang kegedean titik. Lho, lek iki ukuranku ya kegedean mangkon ndek. Lho ya iki yo ngengsreh kaya Lho, kene. kate ngepelembong. Yo, kek ku ya ngono. Waduh. Kek ku ya ngono, diketok iso dikutoke ra kok iki. Apa diceluk Pak Li? Diketok disekeng titik apik. Lek awake pas Disekeng titik. Loh dicoba sih ta, umur sekarang ora sedeng. kawin sik kawin. Digawe nek Mbak Wi Nah, digawe. jaketmu itu kok jakete tok. Sik ya wong aku iku mbek ngonten ya. Lah lek jaket iki cepet lak ketok lah lek. Enggak, jaket. Tungan sak mene. Sik Nduk, ngene Nduk. Keluar sih lagi. Oke. Oke, makasih. Pulang dulu ya guys. Cukup sekian ya teman-teman video aku kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komennya ya di Nikah Ayu Channel. Bye bye. Assalamualaikum.